Rasulullah menika mementingkan ilmu, memposisikan ilmu sedemikian mulia. Mila saking mulyanipun ilmu, Kanjeng Nabi nate dawuh, la antar tua fata'allama ayatan min kitabillah khairun laka min antusoliyami atarok'ah wala antar tua fata'allama asale fata'allama baban min abdabil ilm khairun laka min antusoliya alfarok'ah seliramu metu soko ngomah ngaji seayat iku lebih bagus ketimbang seliramu sholat satu serangan wala antar tua fata'allama asale fata'allama baban min abdabil ilmi khairun laka min antusolafarmah panjenengan keluar rumah ngaji sakbab tok niku langkung sae ketimbang salat 1000 nopo rekang. Bahkan wonten hadis sing ana tambahane riwayat amil tabihi aw lam ta'mal amil tabihi aw lam ta'mal ulama deleres wonten wonten tiyang sanjang ngaji kok bolak-balik isi kurung dilakoni kok ngaji malih betul harus pakai sebab ono tambahan amil tabihi awlam ta'mal apakah ilmu itu jenengan lakoni utai boten namun mujarab nembe kurun ngawas meniko sampun pikantuk ganjaran ngungkuli sholat sewu nopo rakaat. Nah kata nih pakai ini pentingnya nopo ilmu. Hasan Basri dawuh Imam Hasan Basri dawuh ngeten Pak utlubul ilma talaban la yadurru bil ibadah wa'budullah ibadatan la tadurru bil ilmi utlubul ilma carilah oleh kamu ilmu talaban la yadurru bil ibadah tapi ojo mrugekno ibadah wa'budullah ibadatan la tadurru bil ilmi ngibadah sampean kabeh maring Allah tapi ojo mrugekno ilmu. Niki mbok menawi yang mendasari filosofi Imam Ghazali di dalam karang kitab Ihya Ulumuddin. Utlubul ilma talaban la yadurru bil ibadah. Ngenang-ngenang niki. Carilah ilmu talaban dengan cara tidak merugikan ibadah. Talaban la yadurru bil ibadah. Wa'budullah ibadatan la tadurru bil ilmi. Ngibadah jenengan kabeh kelawan ngibadah sing orang rugi nong ilmu. Niku kulo dawuh kulo angen-angen terus suwe-suwe kulo raba-raba mbok menawi. Dawuh sing pertama niki ngecah pondok-pondok sing nom-nom. Utlubul ilma talaban la yadurru bil ibadah. Wahai santri muda-muda carilah ilmu tapi jangan urugi ngibadah. Lho napa wonten lare pondok golek ilmu urugi ngibadah wonten. Kata-kata tekire pondok ngapalo kitab nganti jam 3 bengi taslifan nganti merem-merem mutolangah ngapalo kitab Fasul Masail subuh jam 8:30. Wonten mboten, Pak? Santri bangkong, santri nopo? Wonten mboten jember bangkong, Pak? Bangkong. Bengi mutolake kitab, wah. Boleh ngaji Fathul Muin Fasul Masail pol top barang subuh jam pinten? 8:30. Wah. Santri pinter ya kali akeh barang salat subuh supaya ora kewenangan nek kodok kunute di korting utawi kunut tapi orang ngangkat tangan loh kata lamung sunat tok wastani salat duha jebule salat subuh kawan kawan lalek sing kaping kalih ubudullah ibadatan la tadurru bil ilmi beribadahlah kamu tapi jangan ngrugekno ilmu mbok menawi cara kula niki niki jurusane sing sepah-sepah santri sing dadi tukimin-tukimin nggih Pak. Santri dadi mukimin iki sinasapun mukim terus orientasi ibadah mlebu torekoh memperbanyak zikir tapi jangan meninggalkan nopo ilmu. Sebab kula mat-matagen tiang niku sregep wiridan ngelmune kurang niku cok GR kecepetan. Terus GR betul Pak. Gedhe nopo? Rumangsa. Kula dipunjitani kali bapak kula saking mbah kula Mbah Kiai Suti, zaman Mbah Kiai Suti mbah kula niku wonten tiyang nembe bengat torekoh Naksabandiyah sek mempeng-mempenge ulin nyekeli Naksabandiyah matur kali mbah kula mbah kiai cara kula mboten torekot ingkang saene kados Naksabandiyah sedaya torekot kalah kali Naksabandiyah sing paling top niku Naksabandiyah ditakeni kali mbah kula nah sebabipun sebab kula niku nek pun wiridan Naksabandi awak kula enteng rasane badhe mabur jere mbah kula ora kok enteng sikilmu semuten
Dari sikil semut niku rasane arep nopo? Mabur. Wong anu kunang-kunangan kok rasane ketiban nur. Iku ora ketiban nur tapi nopo? Kunang-kunang. Jadi ilmu niku penting nggih, Pak. Ilmu niku penting. Lah, mon. Niku kula mboten ngaji, Pak, wonten Mbah Sadid kula bingung niki, Pak. Kula ya Allah. Lah ilmu niku nek menurut kitab Hikam. Tapi sanes Hikam sing sering diwaca teng Indonesia. Kula gadah Hikam sing kiai jarang duwe, Pak. Nek Hikam Indonesia niku Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kula gadah kitab Hikam karanganipun Syekh Mahmud Qurdi Al-Khalwati. Tegene kitab Hikam niku dipun criyosaken al-ilmu ilmani. Ilmu itu ada dua jenis. Ilmun fil awraq wa ilmun fil azwaq. Ilmu niku jenisipun kalih. Setunggal ilmun fil awraq, ilmu yang ditulis pada lembaran-lembaran kertas. Sering ugi dipusebat ilmu as-syari'ah. Wa tariquhu at-ta'allum wad-dirasah. Cara ben kula jenengan pikantuk ilmun fil awraq, ilmu syariah niku tariquhu at-ta'allum wad-dirasah ngaji. Betul ngaji mboten saged. Wiridan ngantek jenteng angel, Pak. Wiridan ngantek jenteng napa? Kok kupaya alim fiqih, alim tafsir, alim hadis, ilmu bayan, mantik betul ngaji berat. Kula Mbah Ki Bisri Mustofa niku nate bendu perkawisipun wonten Santi Garjo niku sowan wonten Rembang ditangleti kali Mbah Bisri sampean pundi kula Magelang mriki niki badhe napa badhe mondok napa badhe dolan niku mampir lah badhe teng pundi badhe wonten Batu Ampar badhe napa wonten Batu Ampar kula menika ngaos kok peteng mawon kula pengin dapat Batu Ampar ben ngaosi ndang-ndang Padang jere Mbah Bisri gurune jenengan Mbah Khudori niki sawek libur napa sing mucal ngete sing mucal kleru sampean. Wong kiyaine sing mulang kok malah ditanggal ziarah kubur malah tambah peteng dedet sampean, Pak. Lah lek ngalim kok bergo ziarah kubur, gampil pondok tutup rombongan ziarah nopo? Kubur sebab bisa ngalim gara-gara ziarah nopo? Kubur. Dadi kedah ta'allum madrasah. Tanpa ta'allum madrasah sulit menjadi orang alim. Dia wonten kolo-kolo tapi seribu nopo? Seribu satu. Imam Hakim At-Tirmidzi sing aran kitab Nawadirul Usul, sing aran kitab Khatamul Aulia niki sufi kabir. Tirmidzi sanes Tirmidzi muhaddis tapi Tirmidzi sufi. Hakim At-Tirmidzi ingkang kagungan kitab Nawadirul Usul, kagungan kitab Khatamul Aulia niku piyambake ngaji mboten ngaji tapi ujug-ujug pinter tapi mboten saged dicontoh. Niku di luar keumuman. Piyambake niku yektosipun kepengin ngaos, kepengin medal saking kampungipun merantau mencari ilmu taghrub anil watan kaya kados kanca-kancane tapi kali ibune mboten pareng. Kali ibune mboten pareng, Pak. Ora usah lunga-lunga aku ora ana kancane nek kowe lunga karo kancane karo sapa aku usah ora duwe anak kecupo kowe. Akhire Imam Hakim Tirmidzi mboten pakat ngaos mung ziarah kubur mawon. Mboten kampung kene iki wonten napa naminipun pesadane wali ziarah kubur mawon kangge menghilangkan susah mergo kepengin ngaji mboten pareng mangkat kaos. Niku satu wekdal kula piyambake niku saged ziarah kubur tadi kok wonten tiyang sepah. Kok pun wonten tiyang biasanya mboten wonten tiyang mriku dipun timbali kali ya sepah niku taal kula. Sampeyan mboten ngaos, mboten merantau cari ilmu mboten. Kepengin sangat tapi mboten pareng kali ibu kula. Jadi tiyang sepah usah susah ngaji karo aku. Oh, ngaji karo napa? Aku uli ngaji gampang iftah fak cangkemu buka barang dibuka kali piambai dipun idoni barang didoni piambai pikirannya terang alim tanpa ngaji jebule sing idoni niki Nabi Khidir alaihis salam sampean kok tiru-tiru malah didukun tok sampean.